Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita wali syahadat sholawat sifat kalitasam. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi adaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Ya karena Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan saged kembal malih belajar sinau bareng-bareng ngertani ning awake dhewe ngertani ana ing lambane kiambak sehingga kula panjenengan dados manungsa ingkang sampurna. Sampurnane temniki wau krana napa? Temniki ana ing pikiran lan atine.
Sholawat salam tansah kaaturaken dumateng junjungan kita. Mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk lumebripun syafaat fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten perjalanan ana ing pikirane awake dhewe saben dina ya digunakne pikiran-pikiran sing ngoten niku wau. Pikiran menika nggih ana sing sae, ana sing awon. Balik meneh sekabehane ya ning awake dhewe garek ati ki mang nyiptakne awon napa sae. Karena sekabehane niku nggih wonten labete. Ati ki mang nyiptakne apik ya ana labete penak awake. Nek ati ki nyiptakne awon ya ora penak ana ing awake. Dadose temriku wau aja ngantek zalimi awake dhewe. Dengan prasangka-prasangkane awake dhewe, kalau seudon-seudone awake dhewe sehingga napa sedayane niku saking jerat ning awake dhewe. Nggih rasane nggih boten penak. Dadose temriku wau ngertenono adike mang seudon kalih sinten mawon sejatine iki mang seudon ning awake dhewe. Gak penak ambek wong sakjane iki mang gak penak ning awake dhewe. Nah temriku. Nah selama iki adike mang masih wong kan gak penak. Pada temriku wau awake dhewe mengzalimi diri sendiri karena prasangkane adike mau. Nek panjenengan pun sama sing ngoten niki, dados pripun? Awak iki mah husnudzon kalih sinten kemawon. Aja nganti iki mang suudone sing metu. Husnudzon. Meskipun kiambake enggak penak ning awake dhewe tetep ati iki mah husnul kalih kiambake. Aja nganti dibales ambek perkara sing enggak penak. Wong gak penak iki mang iki ngguak sampah. Wong muring-muring ning ngarepe awake dhewe adike mang krungu, adike mang ndelok orang ini membuang sampah. Nah, sikape awake dhewe niku pripun? Nek kepanggih tiyang sing ngoten niku wau. Lah mulo sangka niku keadaan sing ngoten niku ya adike mang bantu. Bantune piye menengo. Lah niku pun bantu. Awet iki mang gak usah komen niku nggih pun bantu niku. Sehingga grunjelan-grunjelan sing gak menakne nang ngene wong niku wau medal sedaya. Jadi adike aja mangkel. Justru nek niki mang adike mang nulung kalih tiyang niku. Secara enggak langsung adike mang nulung. Menengi awet dhewe nulung. Wa kono ngomong sing piye ae ning awake dhewe iki mang ngguwak sampah. Karena apa iku kan hasil sangka prasangkane kiambake ten kula jenengan. Awakmu ngene-ngene, awakmu ngene-ngene, kan gak penak dhek. Lah nek kono aja nganti tersinggung awake dhewe. Saksire kiambake prasangka napa kalih kula jenengan sehingga napa kiambake niku diluapne ana ing emosine nadane tinggi kasar ya saksire kono awake iki mang diwujudne ana ing welas asih awake dhewe oh nggih dan nggih kan krana sing dirasakne iku ngono pun tinggi mawon nggih. Karena adike mang nggih sing kaya ngono, jawab sing kaya ngono. Lho niki senjata ampuh. Ampuh senjata niku. Dadi nggih awake iki mang enek bobote. Oga enteng. Oga tumpul. Lah kenapa nggih awake iki mang iso ngleremne emosine tiyang niku. Lah niku. Iso nyadarne tiyang niku. Jadi kan kebalik,
kon iki mikir ati iki mang suudzon, ati iki mikir kono husnudzon. Nah ini jadi nek kono ati wis gak bingung meneh. Nek kono ati ora menghakimi orang lain ya ora. Ati ora menghakimi diri sendiri enggak. Kadang kan ati iki menghakimi diri sendiri. Contohnya enek wong iku ngelone awake dhewe. Bu sakjane awake iki salah apa ning wong iku. Lah kan ngono. Iki menghakimi diri sendiri. Katose pripun? Ben sak sire wong iki mang nilai awake dhewe sing model piye, mbuh apik, mbuh elek, monggo. Karena ya prasangkane ngoten. Jangan ada iki mang menghakimi diri sendiri, kan menghakimi orang yang menilai kita. Lah temeniku lho. Nek kula jenengan mlebu ning tauhid ngerti sing ngobahne niku wae nggih Gustine Kyambak. Ngolak-ngalike atine awake dhewe diliwatne tanggane awake dhewe. Molak-malik iki mang dilewatne wong sing gak seneng ning awake dhewe, wong sing benci ning awake dhewe, wong sing fitnah ning awake dhewe. Ngerti yo sekabehane iki lho afale Allah. Lah temeniku Gusti Allah carane ngolak-ngalik atine awake dhewe. Berontak ke awake dhewe. Menghalangi enggak? Pegel enggak? Lah temeniku ujiane imane awake dhewe. Jarane percaya mbek Gusti Allah, iman kalih Gusti Allah. Lah Gusti Allah kae ujian sing kaya ngono kok gak gelem awake dhewe, malah merontak. Dadi sekabehane sing kula jenengan weruhi, kula jenengan mirengi, iki lho afale Gustine. Aja ngantek temeniku wae dihakimi malih. Lah ilingo temeniku wae masyaallah Gusti Allah iki mangelingne aku lewat wong sing fitnah aku. Alhamdulillah Gusti Allah iki mangelingne aku wong sing gak seneng ning aku. Nek ati iki mang gak seneng ambek wong sing kaya ngono berarti ati iki mang gak seneng kalih Gusti Allah. Jare iya ati iki mang iman tapi kok gak seneng kalih Gusti Allah. Ati kok gak seneng ambek afale Allah. Ati iki mang gak seneng ambek sifate Allah. Dados ati kudu sekabehane. Iman kalih Gusti Allah. Kok gak mung jenenge tok sing diimani. Sifate, afale. Dados temeniku wau ning awake iki mang diuji kalih Gusti Allah wong sing gak seneng ning awake dhewe. Lah ning awake dhewe iki mang ana sing jenenge nafsu. Ana sing jenenge akal, ana sing jenenge ati, ana sing jenenge ego. Lah iso nrimo ning kono keadaan sing ngoten niku, iso ngerti ning keadaan temeniku wau, nek awake dhewe iki mang wis iso nundukne sekabehane ten awake dhewe. Nek dereng niku mboten saged, tetep ngengkel. Nafsu iki ngengkel, pikiran iki yo ngengkel, hati iki mang yo ngengkel, ngengkel kabeh. Pemeneh ego tambah ngengkel. Lah dados pripun? Carane iki mang iso nundukne sekabehane ning awake dhewe. Mula sangka iku supaya adike mang iso nunduk ning ngertenono ning awake dhewe-dhewe. Jenenge ya ngertenono, tingkah lakune ya ngertenono, kedudukane ya ngertenono, tugase ya ngertenono kabeh. Sehingga akal, hati, nafsu, ego, sukma, roh, urip.
Lah iku diri kita. Lah iku awake dhewe. Kaya akal fungsine iki mang apa? Wong akal iki mang nang kono enek sing jenenge alam halusinasi ada, alam ilusi juga ada, alam imajinasi juga ada. Di situ akal kita. Semua ada manfaatnya buat kita, ada semua. Nah, alam iki mang kena tiga api ya kena, tiga awan ya kena. Jadinya kudu ngerteni. Wong sedayane iki mang kaya ning alam-alam niku nggih wonten labete. Nek tiga awan ya rasane kaya ngono, nek digawe sae nggih rasane ngoten niku wae. Lah ten ati, wong ati ki mang ya panggonane wong musyawarah. Tamliku nggih wonten gaib sing biasane jagongan ten atine kula jenengan. Ngobrol-ngobrol tamliku wau. Musyawarah. Kadang adiki ngikuti ati kan. Engko akal menging. Ikuti akal, hati yo menging. Lah tamliku wau nggih wonten nafsu, wonten ego. Lah nafsu niku wau nggih lewat atine kula jenengan. Nafsu niku wau nggih lewat pikirane kula jenengan. Lewat niku. Napa niku? Wonten apa? Napa? Kirang nggih. Pripun? Gak sadar. Niku perasaane kudu guyu apa pripun? Ada sendiri. Gini. Pertama lagi Mbak niku. Pusing, Pak. Napa? Pusing. Oh jenengan pusing. Pun reda. Nah, pelajaran-pelajaran temliki sehingga kula jenengan wawakan sifat Gusti Allah supaya apa? Engko ben gak pusing. Ning pikiran ben gak pusing, ning ati engko ben gak sumpah. Sehingga setiap kula jenengan niki wedaran niku diawali kalih niku. Karena apa? Temliku kula jenengan pun mboten nanten kosong punan. Dan jenengan tasik damel pikiran, ya ngelu. Karena mboten kenging jenengan goleki kalih pikiran jenengan. Wong pikiran memang ya penasaran. Ajane iki masih diomongni apa? Ditutne ae. Pikiran ngetutne, kadang kok disiki pikirane. Lah iki yo sing jenenge halusinasi nggih iku gunane. Lah iku nggak bisa. Untuk ke arah sini alat itu mboten kenging. Jenengan uber kalih imajinasi dan jenengan, kalih ilusi dan jenengan, kalih halusinasi dan jenengan niku mboten kenging. Dadene bingung. Iya. Jadi bukan wilayah akal lagi, lho ngoten lho. Lah temriki nggih sanes wilayah ati malih. Karena sekabehan iki kena tingkai pikire, tingkai ati kena kabeh. Data mriki kan kula jenengan medar ana ing pikire jenengan, medar ana ing atine kersane napa? Saged nundukne sekabehane. Lah isine ati niki napa? Kok bolak-balik enak sing ngomong, enak sing ngomong, enak sing ngomong. Lah ngerti ya wong ati iki mang wadah. Ada iki mang. Tempat. Pikiran iku ya ada. Nek pikiran iki mang adae ilmu. Ati iki mang adae rasa.
Lah sing ning jero niki mang atau sing nggone ada iki mang sinten? Anek rasa-rasa sing nek kono. Sing nggone iki mang ya iki mang nafsune ati iki mang, egone ati iki mang, sukmane awake dhewe. Iku sing nggone. Pikiran ya ngono, sama. Sehingga nadik mang meskipun rogone nek kene pengen rono kan dengan pikiran kita ke sana. Tuh, aku wis nek kono. Gunane sukmone meskipun rogone ning omah. Iku jane kaitane ambek pikiran ambek atine. Lah iku isine awake dhewe, isine pikiran, isine ati iki mang. Nafsune ati iki mang, egone, sukmone niku isine. Lah temen iku ade kudu iso nundone sekabehane. Supaya sukmane engko ben gak ngluyur maneh, ben gak dolen maneh. Ditunjukne sekabehane temen iku tumuju ning Gustine. Sekabehane iki pun lerem, nafsune nggih pun lerem ning atine, nafsune nggih pun lerem ning pikirane sehingga napa? Balik meneh ning sifate Gusti Allah temen iku wau wis gak enek apa-apa. Rasa ya wis gak enek, gambaran wujud liyane ya wis gak enek. Lah iku lho sing jenenge ngresiki. Sehingga tumuju ning Gustine keadaane awake kudu fitrah. Fitrah iki mung resik. Resik pikirane lan resik atine. Resik kabeh. Nah wis resik temen iku wau. Wis gak enek penghalang malih. Lah selama iki kula jenengan dihalang-halangi kalih pikirane, dihantui kalih pikirane, dihalangi ambek perasaane, dihalangi ambek prasangka-prasangkane awake iku penghalang semua. Rumongsane awake iku ya penghalang. Sehingga napa temen iku wau dadi bingunge awake dhewe, dadi rupeke atine awake dhewe. Nek kula jenengan niku wonten makom temen makom tauhid temen niku pun mboten nenten rasa malih. Pikiran wis gak enek wujud liyane meneh. Lah temen niku seimbang. Lah temen iki kan ati bebasne pikirane ade, bebasne ana ing atine ade sangka ikatan-ikatan sing ngoten niku wau. Nek sedayane pun bebas niku netral. Pun netral niku wau. Sehingga melampaui wis gak kudu piye ya ora. Melampaui temen iku wau wis gak ragu-ragu maneh. Sedaya mengki lancar, gak ada hambatan. Karena apa? Sing lampahne sanes pikirane utawa atine. Balekna iki mang Gustinya sing lampahne kula jenengan. Saben dina awake iki mang salat temen iku wau wonten kalimah ana ing pembukaan awal. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi piye? Kaya dene salatmu lho, sing ngobahne sapa? Uripmu lho, sing ngekeki sapa? Ajane lek kono ati bolak-balik nggih matur, tapi gak ngerti. Bolak-balik adik mang ya nalikane salat, ya diucap nih tapi gak ngerti. Kalau ucapan temen niku. Pada temen niku wau, temen iki napa? Wujud sangka totalitas kula jenengan maring Gusti Allah. Totalitas.
Sehingga temeniku ana ing afale Gusti Allah atis karagu-ragu maneh. Ana ing sifate Gusti Allah adik wis gak mamang maneh. Sehingga temeniku wonten penghakiman ten atine kula jenengan utawa ten pikirane kula jenengan. Lah kenapa sekabehan iku pun sumeleh? Katose ana ing lampahan gak usah bingung malih, pun jenengan lampahi mawon. Kudu piye niku dicali sedaya. Wong sedayane nggih nikmate Gusti Allah. Wong sedayane ki ya Rahman Rahime Gusti Allah niku mboten putus. Wong sedayane ki kodok-kodare Gusti Allah. Sedayane temeniku. Lah kula jenengan mboten gadah napa-napa. Lah selama niki kula jenengan akon-akon. Yen namung ngaku-ngaku mawon nek duwe. Padahal mboten gadah. Lah ngoten niku nggih sombong kula jenengan. Gak melok duwe disombong-sombongne. Mbok iki mang bab ilmu, bab bondo, bab rasa sombong. Padahal iki mang gak iso apa-apa, ya ora duwe apa-apa. Wong sekabehane ya titipan. Titipan sekabehane. Roh temriku wau manjing ten regane kula jenengan dilengkapi kalih akal. Lah niku. Karena apa? Sebelum roh iki mang manjing ten regane kula jenengan iki pisah-pisah. Dereng nyawiji. Roh ya dhewe, akal ya dhewe, ati ya dhewe, nafsu ya dhewe, ego ya dhewe, sukma ya dhewe. Dadose pripun? Sing manjing ning awake dhewe, sing jenenge akal, sing jenenge ati, nafsu, ego, sukma iki perlengkapane ragane awake iki mang urip ning alam donya. Niku perlengkapan. Niku alat sedaya. Lah nyatane nek pun wangsul ten Gustine alat niku wau dipendhem. Sehingga sing mriko sanes pikiran dhewe utawa nafsune roh niku wau. Kembali ke Allah. Kok anak roh kok ngomong-ngomongan kan gitu. Anak roh iki mah kok njaluk kopi. Anak roh iki mang njaluk omah. Berarti bukan roh yang kita bicarakan. Karena apa? Roh temriki wau pun lepas sangka nafsu, pun lepas sedaya. Perlengkapan niku pun dilucuti sedaya kalih Gusti Allah. Sehingga dipendhem. Jenenge kuburan. Yang napa Mas? Masa wedi mbek kuburan? Mboten ta? Nah, ngene wedi kok kalih bantan ya. Lah saben dina kula jenengan medhar, iki medhar ning awake dhewe, ngerteni awake dhewe nggih niku. Lah ngertenono sing bali somban iki mang duduk pikirane awake dhewe utawa nafsune adike mang apa? Roh yang kembali. Perlengkapan temikau dipendhem ning bumi ini. Lah temeniku napa wonten roh sing kesasar, wong sing kesasar temeniku wau, roh niku wau utawa nafsune dereng lepas sangka roh niku wau.
dereng lepas. Sehingga jek ngluyur ae. Ini ku nggih manggi kula jenengan. Manggi kadang njaluk tulung. Kang aku kira mau Fatihah Kang kan. Iku gurung sempurna. Nah, kados mriki kula jenengan belajar sareng-sareng sinau bareng-bareng supaya apa? Somben nek kono iki mang ben gak kesasar sing ngoten niku wau. Awake iki mang ngrosangkan parane. Kok gak ngrepotne tanggali meneh. Dados temen niku kan sekabehane nggih pun tunduk. Wis gak ngeyel maneh. Lah mula sangka niku ana ing pelajaran-pelajaran temen iki kula jenengan dilatih kenaling awake dhewe, ngawur ning awake dhewe. Sehingga temen niku napa? Pun mboten wonten ikatan-ikatan malih. Lah ana ing perjalanane roh ana bali ana ing sangkan pareng temen niku mboten kangelan. Mulus temen niku wae. Lah ilmu napa nggih saged gandoli? Saged. Bondo nggih saged. Saged gandoli nggih. Anak ya saged, bojo ya saged gandoli. Karena ada ikatan-ikatan sing ngoten niku wae. Dipun Pak Jono saja kok enek sing lucu. Pripun? Oh, napa? Sahabat. Kemusilan sahabat. Berapa? Pak jenengan nggih menele bojo ya iso ngandoli. Nggih. Nah sing kula aturne kan sesuai kalih napa sing kula semerepi. Nggih rata-rata ngoten niku wae. Gusti Allah nduduhne ten kula jenengan wong sakaratul maut kenapa kok sulit? Nek cara dipikir secara logika lho, Gusti Allah iki njabut gak angel lho. Ya kan secara logika lho. Nyapa iki angel? Nyebut menungso ran gak njabut ini nyapa kok angel? Lah karena semua ada proses. Ada prosesnya. Contohnya kalau jenengan lahir ana ing alam donya. Prosesnya napa? Ibu kali bapak. Oke langsung ujuk-ujuk gede sing ngoten iki. Jadi enek prosesnya. Dan aku nanti kudu ngerti proses-proses sing ngoten niku wae. Kadang pikiran adik iki mang apa? Langsung. Pikiran adik iki mang. Padahal ya ora ngono. Adik iki mang pengen duwe dhuwit ya kerja dhisik. Lah wonten tiyang temen niku wae, lah temen niku kerja sama mbek gaib, ya sing kerja GIP. Iku kringete GIP niku. Nyambut gawe niku. Dikira gak nyambut gawe GIP, nyambut gawe. Sehingga napa sing medal niku kringete gaib sing ngoten niku wae. Lah karena apa? Temen niku kan enek perjanjian. Ya ta? Bener penak ning alam donya, gampang ning alam donya, tapi ngerti ya iku tergolong wong sing kesasar. Lah niku didedoni kalih Gusti Allah. Iki lho wong sing kesasar. Dek iki mang gak maling Gusti Allah tapi bali ning one gaib sing ngoten niku. Niku nggih mboten salah. Adik aja nganti nyalahane sing kaya ngono. Semua iki mang kodok-kodare Gusti Allah.
Dan niku pripun niku urusane Gusti Allah, dike gak usah melok-melok. Nggih to. Siap. Jenenge gak usah melok-melok, urus sama dhewe ae. Balik kemana? Pulau kan tunggu ya. Kawannya berkait ya. Ini cucu. Gitu terus mriki adik kudu ngerteni ning awake dhewe kudu iso nunduk ning ragane awake dhewe. Di ngerteni siji-sijine, difahami siji-sijine. Karena ning alam roh temenika niki pun mboten dipakai malih. Pikiran wis gak dipakai, nafsu sudah enggak dipakai lagi. Karena roh niku wau kan ke alam yang berikutnya. Mangke kan kados bahasa nggih bahasa roh, sanes bahasa lesan malih. Sing ngerti nggih roh niku wau. Sanes bahasa akal malih. Sanes bahasa hati malih. Nek bahasa hati kan kula jenengan utawa urip tasik ten ragane. Niku bahasa hati nggih wonten, bahasa akal nggih wonten. Nenten alam roh niku pun mboten wonten gunane malih. Sehingga temen iku aja nganti adik mang kesasar ning alam-alam sing ngoten niku wae. Sing nyasare ya malah pikiran awake dhewe ya atine adik mang sing saged nyasar. Sing hati-hati. Kados kula jenengan saged mirengne sing ngoten iki wau iki apa? Iki mulusne dalane awake dhewe, perjalane roya awake dhewe. Aja ngantek lali ambek dalane. Karena roh niki wau nggih pun syahadat kalih Gusti Allah unine asyhadu alla ilaha illallah. Niku syahadate roh. Berhubung niki niki mang enek perlengkapan iso nglalek ning syahadat awal iki wau. Sing iso nglalekne malah ya akal ati nafsune awake dhewe iso nglalekne. Lah ning kene adik mang resik-resik. Resik-resik temen iki wau supaya apa? Syahadat roh niki wau muncul malih. Diresiki kabeh. Sehingga bener-bener ana ing lampahan roh temen iki wau mboten wonten halangan malih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kula panjenengan saged nglampahi sedayane nggih manfaati kanggo awake dhewe, keluargane lan tangga-tanggane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya kena mulai nasna'an kena syuratan lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.